luar biasa. Iki ya disungkuyung saka dis. Kene dinase campur akeh lho. Apa nih? Kene dinase akeh lho. Cek ta urung tutup. Dis Ndi wong iki? Dinas Kebudayaan Olahraga, pemuda olahraga. Dis Pan Pariwisata. oke men toh? Udah papat to gini. Kebudayaan. Disbud Porapar. Disebut Dinas Disbud. Kebudayaan, Pemuda dan Olahraga dan Wisata. Disbud Porapar. Tepuk tangan kagem Dinas Kebudayaan Pemuda dan Pariwisata luar biasa. Adinase apa to? Hah? Adinase apa to, Bas? Adinase sapa? Kepala dinasnya ya? Bu. Pak Sri. Pakmu, mbokmu. Pak Sri. Lanang. Oh lanang kok. Lanang. Nek wong lanang kan kudu ndek bowo, Jojo. Oh iya, Dik. Sop. Kan Pak Sri. Pak Sri Kuwi Nugroho. ndek kancaku. SIPMM Kanca kendel. Oh, sok. Weh, kanca mendem karo aku. Hei! Mosok pangkat dinas mendem ora mungkin. Saiki wis ora dhisik ngene. Saiki Sak galon. Galon. nyon sewu mangaturke ke Pak Kepala Dinas gareng kan ndamelke bandoso. Apa? Ben Bandung, kapok sok. kowe. Bandosa. Wong Kepala Dinase Ngopo? Bu? Assalamualaikum. Kok selama Mungkin sok wis tobat dhisik urung kok. Mosok Pak Sri Nugroho dadi kadinas kowe jek ndagel ae. Saya matur nuwun karena beliau kita ada di sini dan karena dukungan-dukungan beliau orang-orang hebat terjadilah terlaksananya besok peresmian museum dan monumen yang tadi sudah disengkuyung oleh beberapa sanggar dan beberapa seniman-seniman yang luar biasa mendukung acara malam ini. Kowe ngerti lah sebabe ngopo kok ora mung Klaten. Kuwi kabeh sak Jawa Tengah meh Sak Jawa Tengah. Wah, iki Sak Solo Raya. museum, taman budaya, wis saka pemerintah pusat yang kementerian medhok nang provinsi terus nang daerah. Kuwi bukti nyata bahwa Indonesia kuwi wiwit ngisor tekan dhuwur kuwi wis bersatu padu. Wah. Jadi luar biasa no. Wah, luar biasa. Kerjasama yang luar biasa antara seniman dan Pemerintah. budayawan. Tepuk tangan kagem beliau-beliau yang luar Kok kowe ngerti biasa. ora? Apa? Tahun niki Klaten kuwi WBTB mlebu siji. Apa wi? Topeng Dalang. Oh, Topeng Dalang dina iki mlebu WBTB, warisan budaya tak benda. Oh, Dino iki. Tahun iki, Pak. Oh, tahun iki. Di sasi ndek iki. Wah, wis nang Indonesia wis disepakati bahwa Topeng Dalang kuwi kagungane kene. Klaten. Ya ampun pintere Bagong, ya ampun anake sapa? Anake maling. Kok anake maling berarti Ayo. iki Kurang Kuwi ajar. bukti nyata. Wah, Mbah Tukas, kuwi salah satu tokoh Mbah Tukas, Pak De Joko. Pak Joko. Terus Mbah Tukas iki Manjungan. Terus ana Mbah Beku. Wah, dalang-dalang kuwi dhisik ceritane ngono, Topeng Dalang kuwi dhisik dienggo barang, dienggo sebagai sarana transfer knowledge kepada masyarakat. Oh, pada saat itu. Kuwi sejarahnya dawa, saka kraton, pangeran kraton tindak mlayu, Mbah Mloyo didhawuhi, sret goleki pangeran ketemu ning daerah kono. Ya ampun pintere Bagong, ya ampun. Wah, sakene lele. Ya ampun anake sapa? Anake maling. Anake bapak lho. Ning ngarani bapak maling. Lah kok dhisik entuk mbokku gara-gara mbok maling lho, Pak. Lambemu. Oh, ngawur. Mbokku wis Urung lahir kok iso ngerti ya. Lah ya. aku sing ngandani tanggane dhewe. Tanggane sama tanggane wis mati. Heh? Wong lahir tanggane sudah mati. Mosok. Ora. Apa arti primpeni kok. Matur sampean. Nek mbok menawa ki mbok menawa ada permintaan lagu lagi. Iki sinontonnya nek ora to, Jan? Enek ngece iki. Sakmono biyane lho, penontonnya 437 lho. Mosok 477,2. Sampai kopi itu. Oh, menungso nganggo koma Sik. barang. Penonton, penonton. Oke iki. Oke kok. Truk iso nyauri lho. Mosok kowe nek iso nyopir ya. Anu, masih mau lanjut enggak? Enggak. Lanjut to. Nyuwun lagu boten. Boten.
lagune napa? Tali utang. Wis Klaten bersinar. Klaten bersinar. Oh, lagu Mares kene kuwi. Elok iki. Niku wajib nggih. Wajib. Waduh. Karo Klaten kudu bersinar. Kowe mudeng ra bersinar artine apa? Apa? Alah ora mudeng. Ber. Oh, bersih. Si. Si. Es. Ngawur. Es Bersinar lho. nek bersih ese dhewe. Oh, ese dhewe gak nggo teh apa gula ngono. Alah bersinar lho teh barang burjuk raimu iki. Iso nesu. Bersih. Es. Sehat. I. Indah. Ha. Kok hadokmu ya? Bersihar maksud. Bersinar. N. N. Nyaman. N lho. Nyaman. Nyaman ya ngarepe NJ lho. Apa aku ndek iki kadung nyaman ditinggal demenan karo wong liya. Amin. Atiku lara. Ati yo tekan kene, ati kene. Lah goblok wong lara ati liyane ora iso ngopo-ngopo. Lah iki pae lara ati jajan. Ya Pak, arek. anu ben gayeng. Berarti kuwi 1 tambah 1 sama dengan 2. Apa gok reng? Aku cinta kamu, kamu cinta dia. Iya. Hashtag tutupne urang sitok iki. Apa? A. Aman. Aman. R. Rapi. N sik mau. Nyaman yo. Nyaman, bersinar. A. Aman. Aman. Nyaman, aman. R. Rapi. Rapi. Iki apa tadi? Suara apa tadi? Garuan ngaliyo. Garuan ngelek, garuan ngelek. Oh, gini iki. Dhisik nek alon-alon ki akeh bahan sisake wis enek to. His. Renek. Enak saiki enek kok. Itu tanda. Tanda apa? Tanda. Jelas. Tanda tak mampu. Iri tanda tak mampu. Tanda bahwa Klaten itu selalu bersinar untuk warga masyarakat. Alah ora mungkin. Wong bersinar tung dok kowe. Iya ta? Kowe suarane lho. Lah iya iki lho. Oh trompet ding. Ulang tahun Sapa to jan? Anake sapa iki? Ayo, Ayo, bersinar. Klaten, berseri. Bersinar. Oh iya, bersinar. Sok. Oh, kleru ya. Bersinar iku mangku surasa bersih tumrap urip saben dinane sehat lahir lan sehat batine indah wewangunan jero kutha lan desa-desa nyaman krasa mapan ora sandang pangan aman mula sawe kota sawah kota rapi tumata tinawang asring lan lambi papan olahraga ana papan wisata sumadya kabudayan pranyata lan bakal kabeh dosa. Terus ayam tentrem kerta raharja najan kaperdayane beda lan warna-warna nunggal setya ngajeni sesama rotani tersengkut ora lemah bebarengan taneng tuwung repda mikal pametune ala wijalan pariki lerku mati
piye? Pak, Mas Derek. Heeh. Klaten bersinari anggitane salah satu seniman kondang ngampuh ontang-ontang Klaten. Sapa, Gang? Pak Dewito Radio. Luar Wis biasa. Pak Dewito Radio aja sembrono. Wong Klaten iki ning Solo, ning Institut Seni Indonesia Surabaya wi. Kampus isi Surakarta. Waduh, iya, Institut Seni Indonesia Surakarta kuwi dadi empu ning Karawitan. Empu Karawitane saka Klaten. Berarti empu ki ratos ya. Hah? Ratos. Sing ora atos iki empuk. Mbok tak Empu si wong pinter. Omongan karo Bagong iso wedi ya, Pak. Lah ngapa? Ngapa? Piye? Kuwi empu. Loh, iki menandakan bahwa semangat jiwa pemuda Pancasila tahun 1928 berkobar nganti dina iki yang ke-96. Kowe ngapa? Bener ora to? Iki kodamu apa ta kodamu? Aku iki melu ndek mau esuk. Sing pas Lah muda. kene pacarane lagi sore mau kok. Aku mau mlebu esuk Aku mau. malu sore mau. Pak, Piye? iki nderekke bendoro. Insyaallah. Intine waktu dina iki awake dhewe matur nuwun sangat kagem keluarga besar dinas Yo. Polres Klaten Dispuratar. Disebut Purapar. disebut Purapar. Bumi Yang gonjang sudah mengundang kita, ganjengan pokoknya didongakno Langit muga-muga dan selalu bersinar, warga masyarakatnya, senimane terus berkreasi yang luar biasa. Ya. Dereke bendoro, Pak. Teko. Redang-redang sembrono rene malah. Gandrum saparang katulu ukir moyak mayit Den, mriki lho, Den. Syutinge mboten ketok. Nah, malih-malih. Lah, Pun. Lah kok ngene. Wayan, anak sapa to? Ayune kaya ngono anak wong pira? anake wong pira goblok kuwi lho. Lho, lah ya anak wong pira? Anake sapa? Anak pake karo mboke ra mung loro. Iki lho, Pak arep matur iki lho. Kowe, Pak. Heh? Aku kok malah wedi rasane. Ndara. Apa Kakang Semar? Jerkasunyatanipun paduka menika sampun tedhak wontening alas menika. Pancen kepara nyata ning kowe Jano aja kene- wong ae. Jano kene tateh men lho. Semar kok cerewete rambosok Semar. Menawi wonten Saya, Pak, lepat saya, Pak. kula menika nyuwun pangapunten, Ndara. Luputmu akeh we luwe becik mudhara we Semar. Semar. Pun kula niku ikhlas lahir batin. Ya apa? Menawi to Semar niku nggadahi kalepatan, kula ikhlas menawi paduka pidana pati. Nyapa mati kok kon mateni, pengen mati mbok nggantung kono. Apa ngombe potas ora mati dhewe. Mati kok dadak kon mateni wong liya. Semaroke goblok kirang lho. Ngisinke wong arep mati kok dadak. Pacul raine lho, Pak. Dugangan to, Pak? Ya cok ngono. Kowe iso sembrani. Hei! Sembrono sebrani. Sembrono. Ngono. Sik to iki wigati karo Semar kok latah. Gak mau tak ngene-ngene gak latah. truk coba ditakoni. Aja apa-apa bapak terus. Mas, tak tambahi 50 ini kon aku. Ora iso kok. Bapake Purbo wae iso Nah, pasrah. Bapake pengen teko angkon ngakon. Alah, kok tangan 50%. Wis ora iso, ora iso. Iya, endi wonge? Ning dhuwur. Kowe. Matane. Iki ra sembrono. Aja kok Lah yo gak aku ngene lho. Oh, enek lawange aku. Ngawur lawang. Iki lho ambo iki lho begagah iki lho. Petro Pripun, Den? rupamu kaya galengan sawah. Lah nggih niku ya karo pendhot paculi kok, Ndara. Apa kowe ora tau adus to, Petro? Anu niki dereng wonten udan. Oh, mulane rupamu kaya jalangkung. Nggih. Ampun ngendika ngoten to, Den, jenengan dhisiki nom-nomane cinekane sing ngedusi kula lho, Den.
Aja cedak-cedak Tak Pedro. kosoke biuh. Aja cedak-cedak kowe mambu Pedro. Kowe mambu ngaliyo Pedro. Pedro. Aku gelem aku. Aku tak Pedro. tekon aku. Dah. Pedro, kok kowe budek to, Pedro? Syukur. Hah? Lampu taman Klaten. Lampu tamanmu kuwi. Ha iki gara-gara iki paduan anakku kok. Lah nyapa? Lah isuk mau aku iki mecah klopo. Terus? Lah anakku iki malah nyandak dasku aku pacok. Goblok matane. Ya, mula kuwi di anake diomongi aja sembrono. Sik, tak nekoki Ndara. Tak wis. Mriki lho Ndara, mriki. Lungguh. Rada mriki. nggih. Iki, Ndara, mriki kula pangku mriki. Ndarane mlakune kaya wong sunat. Ya ora kuwi carane nyat ngono. Ngono halus. Kuwi ngapa ta, Tru? Bagong. Wah, tak omongi balenono. Ngene. Bagong. Belum dicukur, Bro. Boleh sing kali. Masa jenggot pindah kono. Jenggot mbahmu kuwi. Lah kuwi apa? Oh, simbar. Dibare nek godhong. Lha kok jenggot kok iso ana kene iki lho Mas, kamu kok yo. Kuwi oyot. Oh, Kok ayat. Ayat. Oyot kelek. Sembrono. Sik, ndaplang. Ben gak gitu. kok saru karo Ndara Janaka ora oleh ngono kuwi. Lah pripun? Heh? Ora ngono ora oleh ngono kuwi. Kok Janaka to? Ndara Lesmana. Lesmana. Iki lakon apa to? Rama Sinta iso ndara. Jare Mahabharata. Mau dihapusi lho. Lakone anu Mas. Semar bangun kayangan. Bangun ndokmu kuwi. Iki sapa to iki? Lesmana. Wah, lah suwe ra temu lah. Ya. Lesmana. Iki Karo Ndara. karo Ndara. Aja sembro, tak sawate. Wis iki lho Mama nggo dolanan iki piye? Mantanku iki. Lanang karo lanang to? Wah, kuwi jenis kelamin nomor 2 sing penting setia. Kok sik to? Takonono. Dik ket mau. Ora. Dah. Mosok ngono kira kesel. Lho, oh gak kok jak omong ket mau ora nyaur-nyauri ngono lho. Nih. Apa kuwi? Deke Ndara Lesmana saka mburi pabrik susu. Omahe. Wah, aku ya iso ngono kuwi. apa? Apa kuwi? Apa? Ayo mangan sate. Apa enek sate dingene? Loh, sate enek. Sate disunduki, goblok iki. Apa enek sate ra disunduk? Ya disunduki sik. Jenenge apik kamit lho, Pak. Jenenge mangan sate. Ayo mangan sate. Ah, Ngene lah kok. nek ra disunduki sik apa iso? Kowe iki aja udur ora nek satene kok udur. Wis gek ndang kuwi. Pun, Den. Den Pripun? kemajon, Den rada mundur, Den, rada mundur. Nah, nggih kemajon. Mau mbok kon maju, mbok kon mundur. Gak patek penak, lampune gak patek cetok. Nyadong Jawa. Den. Pripun, Den? Lah dalah. Suarane metu. Cangkemmu aja banter-banter. Pripun, Ndara? Rajin mriki. Aku nek dadi resmone tak pancal ora ini Petro. Kok rono rene. Hei, Ndara me mbok geser-geser kaya manekin wae kowe ngawur kok. Nyadong dawuh, Ndara. Kakang Semar. Inggih wonten dawuh. Derekno aku menyang negara Ngalengka. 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 Badhe tindak Iya, wonten Wayang Jakarta iki. Saka timur-timur iki lan terus Monggo kula dherekaken, Ndara. Ingkang prayitna hati-hati, Den. Sajake kok rusake. Sabarang katulu ukure moyak mae iku Ayo dereke. saya nengah tindake Raden Lesmana Widakdo panulinga sedroning wana kebak
para yaksa pating raseksa solahe kaya jangkrik ambukili. raksasa kurore kakiri-kiri kang nyolir prapata abang kawalagar manguh ing mungsuh mandek. Cepet jeneng. Sapa sing wani karo dolos kono? Musawas. Muayal. Oh. Was. Kerismu ceklan lho, Lek. Ayo, sik ndoro, njero temu terus sini. Iki jatah kula niki. Ayo. Solo. Mandek ono sat. Cakil, cangkeme cakil, cocok mana ngono, Cuk. Goblok ngono iki muni ya. Iki muni ya.
Hei, kowe kuwi lho. Kowe bolos apa? Aku pengen ku apa ya? Kowe Menek apa? Aku tak ndalang. Aku. Hei, Nek cedak kene. hei. Aku nyapa? Ndalang kene. Ngaku sapa jeneng lan saka ngendi dedongko saurunge mati tanparan. Cakile suarane ora ngono kuwi. Cakile. Mas. Hei! Bocah sebrok, anake sapa? Bocah. Oh, iki tak emane-eman kok. Tai buuk malah mbok demok-demok. Krek Ndara Janaka iso dingono. dano ondokmu oleh kuwi. Les mono. Ngono bosok iki. Wah senengane minggir aja ngono. Mas, katane ki cak katane. Kowe iso ora cakil? Kowe tak cuakil kok ora iso. Cangkeme dhuwur. Sing iki Raja Iduku. Iya. Ayo, Mas. Ngapunten ya, Mas. Hei. Hei, ayo. Iya. Latihan kowe lho. Ora. Untumu ya. Ki untu apa gapura to? Pintu kok gapura masuk assalamualaikum. Iya. Ayo. Mandek pada tagus. Cocono tunggal mandek pada tahu dapat terus apa? Jangan tiba joli orang. Ya, Gus. Gosok kowe. Lah omongane sing cetha. Lonjok. Ada orang gila. Ngapa? Cakil ora kajen iki. Mas, Cakil ora kajen. Mas. Ini, Mas. Baris. Tahan. Siap, gerak. Tak lele. Setengah lencang kanan, gerak. Setengah yuk kanan. Tegak, gerak. Lencang kanan. Gerak. Matane ngene iki aja tenanan goblok mapleng. Mapleng bayarane 500 e Gambani kene. Siap, Bro. Duh, pereh yo. Loro ya. Siap, Bro. Cangkem muka. Cangkemmu dhewe. Iya, cangkem muka iki. Cangkem muka lho. Iya, cangkem muka. Lencang ke muka. Cangkem muka. Dak. Kel wongen du. Hah? Kel wongen du. Apa wi? Sikil ki maju. Sikile iki wong tengen kabeh wi. Kel ngentut. Hah? Kel ngentut. Sikil ngentut ya apa enek? Sikil tengen Oh, ngetut. sikil tengen ngentut. Sikil tengen ngetut. Yo, baleni. Unek kuat. Ngawur. Pecah dah. Yo. Kel ngentut. Angkat kaki kiri. Gerak. Yo, iki opo iki? Wes. Antengko. Wah! Siap, gerak. Aduh, mata. Aku apa iso-iso ae tok mau ya aduh. Hormat kepada Komandan Klepon. Gerak. Peleton. Lah ya komandane peletone senengane mangan klepon. Oh iya. Iki nek sing kowe mangan, coba untumu. Lah, kowe nek mangan klepon. Iki isih, Mas. Ora, gulane iki mencon. Kok iso? Mas, kok iso tuku properti ngene iki? Untumu iso properti. Iki untuk apa gapura? Siap, gerak. Joget Mas, kendangi nggih, dangdut nggih. Kon tak to dina ndang ngoten nggih. Yo. Tak warai. Joget no, joget ya. Joget tak warai nerokne aku nggih. Kepala yo tak nggih. Yo sik kok sik. Kok sik tak selawat. Cokolak-kolak. Ya. Kepala kowe melu. Kepala sok ngene-ngene ndok noleh wi. Anu nyun sewu cakele sengitan bansi. Ya. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki,
aja melok. Kepala pundak Aku iso, Le. lutut kaki lutut kaki lu kepala pundak lutut kaki kepala manut Pak Guru. Mas, iki yo nek kepalane lho, Mas. Mosok ndase. Nganggo helm lho. Ayo. Ayo. Ngopo? Sopo kowe? Aku. Sopo? Lho, kowe lali karo masmu dhewe. Iki musuh ditangin musuh bulu iki saiki. Oh, Aku tadi ketua babrae. Ngene-ngene, Den. So, ndelok wayang. Oh, seneng ana ojo. Monggo Mas nonton wayang. Apa? Nonton wayang. Nggo, Den. Dialogin apa iki? Ini lah entuk kok. Apa kata-katane Mas? Aku ora apal, Mas. Mas apa? Kleru. Ayo. Waduh, Gus. Mripatmu apa kira apa piye? Wis mandek mandek iki lho. Nyapa ora trimo apa piye? Nonton kok Mas, nonton kok Mas. Nontone rasa ora bayar karo tukne, Bos. So, Cah ki bolong ngendi? Ya iya aku dong. sepenting ngene sing bayar melu kene aku. Sopo jenenge berarti kamu, Gus? Saurono. Ngempet ngentut. Masa wis pono ngempet ngentut. Biar ngomongin. Nggo, Den. Balani Mas kurang jelas, Mas. Intonasine, Mas. Mas Cakil. Sopo jenengmu? Ra ngendi omahmu, Gus? Lamun tambuh marang aku ajari. Nah, Ngono kuwi to. lamun Lah ra gelem ngomong lho. Waduh. Dek, Bos, iki makane Bos. Bos. topo. Cakile topo. Kowe kene mati tak starter muni to, starter telahe. Apa nggo starter? Ngono kae iki nganggo kopling. Iso. Yes. Ayo, Bos. Yo, monggo, wis jam 10. Boleh. Matur nuwun ya Mas, entuk kopi. Sopo jenenge? Bagus. Ngaku. Hei, ngaku Agus. Lesmono kang dadi aranku. Lesmono. Paling setiamu, Gus. Ngetutke kedheping netra. Ode bali. Apa kowe ora wedi karo pasaran kowe aksa? Oleh bacut ora. Tepales pamane. Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Ana pandamu sabet tik pangkuto. Rontok oleh Gus.
Lesmana, aku arep takon karo kowe, Kakangmu Rama Wijaya ana ning endi? Ora perlu takon Kakang Rama Wijaya. Sing ana Laksmana. Yen kena taeman lunga. Yangsat, ayo maju, tak untapke nyawamu Lesmana. Sak gendengmu tak turuti. Ayo maju. Aja mlayu Lesmana. Pamedharing Jaka Lodang Pranyata sasmita gaib kumlaring dadi jangka sapa wae kang anyranti anto pituto yakti margining gesang rahayu yuwana
panestala tan mingerke blating widi pegat hanya kata gunjang kanjing langit klap-klap katon lir kincanging risang mawe gandrung Rama tiwas kebenaran kowe mapan ana ing kene Suramrata Jayamrata wong nista bebudenmu kowe ijen tanpa roang Dasamuka para prajuritmu kabeh wis padha mati amarga korban mengismu Dasamuka kowe ijen tanpa kanca wektu dina iki kowe kudu mati ning tangane Rama Wijaya Dasamuka Rama Wijaya tak kandhani kowe percaya kena ora kena sejatine Sinta kae ijik anakku Sinta sedih mula saka iki bakal tak wenehke karo kowe ananging biyen aku arep cerita sithik Sinta biyen jaman jabang bayi dikinterake ana ing kali Gangga karo Gunawan banjur ditemu karo Ratu Mantili Raden Janaka saiki wis tak babar kabeh kowe ngajeni aku kena ora kena Rama Dasamuka piye ucapmu sing kaya mangkono kuwi padune kowe njaluk urip tak ngapura Dian Rama Wijaya ora bakal bali yen durung nugel gulune Dasamuka ayo maju tak untapke nyawamu tak tugel gulumu kowe Rama Wijaya aku Gunawan.
Sepisan kula badhe ngaturaken pangabekti Kakang. Kaping kalih kula badhe caos pemut dhateng Kakang Mas Dasamuka. Sedulur niku tega patine, tega larane, nanging boten tega matine Kakang. Prabu Rama sakmenika sampun ngasta pusaka pamungkas ingkang nami pusaka Jayawijaya Kakang. Paduka teluk lan tunduk nyuwun pangapunten dhateng Prabu Rama kemawon Kakang. Piye? Aku njaluk ngapura karo Rama Wijaya ora sudi Gunawan. Tiwas kebenaran kowe ning kene. Aku arep takon. Pripun Kakang? Kowe ngopo mbiyen ngederake Sinta ning Kali Gangga? Jawaban Gunawan. Mekaten Kakang. Kula kuwatir nalika Kakang Mas Dasamuka ndawaken sumpah rikala Kakang mbok tari ngandhut jabang bayi. Bilih benjang jabang bayi medal wadon. Paduka badhe dadosaken ibuke wong sak negara. Paduka prasetya badhe anjatukrama dhateng putra piyambak Kakang. Gunawan tak kandhani ya sing dadi ibu sak negara kuwi kok aku ora ngrabi karo Sinta kuwi ora. Ananging Sinta arep tak dadekke ratu ing Ngalengka. Ya ngono kuwi. Rumangsa bener, rumangsa pinter, gawe aturan-aturan dhewe dilanggar dhewe. Sing dadi korbane ya rakyate. Mula saka kuwi Gunawan. Kabeh iki mau mergo pokalmu cangkemmu sing bosok. Aja kesuwen kowe minggato saka kene Gunawan yen ora tak pateni kowe. Waduh, ilang siji. Ayo maju opo Rama. Wijaya maju. Waduh, waduh. Rama Wijaya, raimu bagus, ananging hatimu kaya iblis Rama.
semanten para pamirsa paringgih tiyang saking muda-mudi Desa Limas Ceper kanthi ngaturaken lampahan Sang Dewi Sinta sampun paripurna kanthi asanti sepesian merdika tetep merdika nuwun matur nuwun.